Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ila arwah abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wa sahabati wal qarabati wa tabi'in sadatana. Wa ila ruhil qudbir rabbani al-arifi samadani asyahidi asyahab Abdul Qadir Ajilani qadasallahu sirah samadina minal Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina wa ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Qala al-muallifu hadal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakara fi haqaiqil hanafi, lan nutur sapa Imam Abu Yazid Al-Bastami fi haqaiqil hanafi ing dalem kitab haqaiqil hanafi, annahu stune Abu Yazid iku kala ngendika sapa Abu Yazid Al-Bastami, inna hurufa lailatul qadri, setuhune pira-pira hurufe lafat lailatul qadar iku tis'atu akhrufin, ana 9 pira-pira huruf. Lailatul qadar lam siji, ya kalih, lam 3, tak sekawan, alif gangsal, lam 6, qad niku 7, dal niku 8, ra 9. Kurang penggawean ngitung barang nih. Wis mesti bener Lailatul Qadar niku hurufe 9. Jane mantep diitung niku. Niku jenenge kurang penggawean. Nah, krono Abu Yazid Al-Bastami niku kala wingi diwaos sepanjang umur ningali Lailatul Qadar niku ping kalih, lan kekalih niku ketinggalan wonten ing tanggal 17. Niku lajeng dipun tambahi kemantepan huruf Lailatul Qadar niku 9. Nah, lajeng wa qad dzakarallahu, lan teman-teman wis nutur sapa Allah taala lafdha lailatul qadri ing lafate lailatul qadar fi salasati mawadi'a ing dalem 3 pira-pira panggonan. Terus di Al-Qur'an itu Lailatul Qadar itu disebut 3 kali. Kirang penggawean malih nggih diitung malih. Inna anzalnahu fi lailatul qadr 1, wa ma adraka ma lailatul qadr 2, lailatul qadri 3. Kamu apa kurang penggawean kowe. Wong wis ditulis di kitab sik diitung malih. Nah, sehingga memaknainya si Abu Yazid Al-Bastami karena disebut 3 kali lajeng mantun ngaten hurufe 9 terus dipingno
songo ping telu 17. Niku mantepno yen Lailatul Qadar niku malam 17 menurut Syekh Abu Yazid Al-Bastami. Dan pengalaman beliau selama saumur ketinggal Lailatul Qadar ping kalih niki kenyataane malam 17. Mila piantun kuno rumiyin niku nemen-nemene temenan lek malam 17. Eling kula nek desa kula ngriku sampai diselameti barang. Selamatan malam 17-an. Nah, niku hikmah yang fanatik nih ngaten. Kena diarep-arep 17 selamatan. Nah, wong panjen ilmune kathah, pengajiane kathah, ikhtilafi sak pirang-pirang krana gak mesti 17, malah gak slametan. Malah gak slametan. Kok gak selamatan 17 kan gak mesti ya iso 23 iso selawe. Seneng kalau ningali perilaku sesepuh-sesepuh rumiyin niku tiange awam iso rapati iso ngaji sing temenan. Tapi lakon-lakon niku tepak. Pun dalam mbah-mbah jenengan mbah-mbah kula rumiyin niku malam selikur selamatan jenenge selikuran. Malam 23 dislameti meneh 23-an. Sampai Amerika podo niku di kalangan Madura lek selikuran niku kirim donga sego. 23 niku ketan. Lha ngaten piyen. Selamatan ketan. Malam selawe selamatan maneh. Malam 17 29. Setidaknya apabila Lailatul Qadar itu di tanggal-tanggal itu sudah punya badi ganjaran sedekah pas Lailatul Qadar. Kena awake dhewe ahli ngaji, ilmune akeh. Malah debat ilmu gak selametan. Gak selamat. Masyaallah, monggo dipundhut hikmah mawon. Fatakunu moko ono apa Lailatul Qadar 27 iku 17 pitulan 20 yaitu hasil pengalian napa kali lek dikei peng dadi napa pengalian napa pengkalian pengkalian napa pengalian. Nek wong bahasa niku gampang. Nah, kula punya latar belakang background pendidikan kula sarjana sastra, sarjana bahasa. Lek ngitung gampang, carane niteni ngaten. Nah, kali dikei be jadi apa itu? Nggih golek apa contoh liyane. Nggih. Nah, ngaten. Kuli penguli. Nah, kali mengali, nah, misalnya tiga ngaten. Kata mengatakan bukan mengkatakan. Nah, berarti kalau gitu kali ya pengalian bukan pengkalian. Niku. Wasirru utawi rahasiane fi ikhfaiha ing dalam oleh disamarake Lailatul Qadar alal ummati ing atase umat iku ayyajtahidu ing yen to padha nemen-nemeni sapa umat fil ibadati ing dalam pira-pira ibadah jami'al layali Ramadan yaiku ing sekabehane pira-pira bengi wulan Ramadan. Allah merahasiakan Lailatul Qadar tidak dipastikan di satu malam agar umat Kanjeng Nabi nggih kula jenengan yang punya perilaku nggak ada sifat males niki supadoso sregep terus sebulan Ramadan. Padoso sregep. Tomaan krono arep-arep, tomaan krono arep-arep, krono kepingin fi idrakiha ing dalem nemu Lailatul Qadar. Tinggi alhamdulillah kalian Allah disamarne dirahasiakne niki nggak ada hikmah
sehingga diharapkan kita selama 1 bulan niku sregep terus, tarawih gak telat, darusi gak telat, qiyamul laili gak telat, sedaya niku disregepi krana hikmah rahasia Lailatul Qadar tidak ditentukan di salah satu tanggal. Kama akhfa kaya oleh nyamarake sapa Allah sa'atal ijabati ing sangate istijabah, yaitu saatnya terkabulnya doa fi yaumil jum'ati ing dalem dina Jumat. Jadi wonten rahasia donga niku mesti keterima di malam Jumat. Jam berapa rahasia? Kok dirahasiakan? Agar manusia itu sregep sepanjang malam Jumat. Niku menawi semakin panjenengan angen-angen niku semakin kraos hikmahe Allah nyamarne saat. Andaikan Allah namung dawuh ngeten, malam Jumat donga sing keterima jam 12 bengi. Mendae problemnya terjadi problem baru. Mesti jam 12 masjid ini gak sedeng. Liyane jam 12 sepi, sepi. Andai kan Lailatul Qadar itu tentang malam 17 wis ora ono sing tarawih. Mesti tarawih malam 17 mawon. Lah niki hikmahnya luar biasa. Jadi jangan sampai kita punya pikiran agama kok gak jelas ini, jangan. Justru ketidakjelasan itu ada hikmah yang luar biasa. Yes, pokoknya Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar niku luar biasa. Jadi Allah itu memberikan sesuatu yang tidak pasti itu punya hikmah yang luar biasa untuk segala apapun. Nah, niku mila dina Jumat niku istijabahe lek jenengan maos ning Sarai Bidayah, contone ini Sarai Bidayah niku wonten sing ngarani antara 2 khutbah. Nah, itu doa mustajabah. Mila nalikane khutbah niku lenggah, lenggah niku cara fikih tidak boleh terlalu cepat. Kalau terlalu cepat tidak sah khutbahnya. Seberapa duduknya khotib itu seukuran baca qul huwallahu ahad 1 kali. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, baru boleh berdiri lagi khotib nih. Kalau kiai kita pinter, jane khotib gak kesusu, dikei Bilal, jane maca sholawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Dilon-lon sholawatnya, biar kulhu selesai. Niku juga hikmah yang tidak didalili tapi benar. Wonten sedikit sholawat dawa nggih wonten. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa zid wa dik wa tafadhal barik wa jalalik wa dawa kulhu selesai. Lah saat itu ada yang mengatakan doa mustajabah sehingga makmum padha ndonga kabeh Allah Allah Allahumma Allahumma niku. Wonten sing ngarani niku pas subuh. Wonten sing pas meledak srengenge. Wonten ing pas waktu duha. Alhasil dengan rahasia ijabah yaumal jum'ah sedina sewengi malih motivasi sregep ngaten. Was sholatal wusta lan salat wusta fi sholawatil khamsi ing dalam salat kang 5. Juga Quran itu merahasiakan wa hafidhu 'alas salati was 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Kata firman Allah, hafidhu 'alas salawati was salatil wusta, jagalah salat wusta. Wusta niku tengah-tengah. Lah tengah-tengah niku pundi? Macem-macem, ana sing ngarani asar, ana sing ngarani subuh.
Kok iso ngarani asar? Nggih, soalnya subuh niku kelebu awan, subuh dohor. Maghrib isya kelebu bengi, berarti tengah-tengahe asar. Ana sing ngarani ya awan iku ya dohor, asar iku awan. Maghrib isya iku bengi, tengah-tengahe berarti subuh. Maka sholat musta ada yang menerjemah subuh, wonten sing menerjemah asar. Dirahasiakannya asar dan subuh supados wong niku padha sregepe asar kalian subuh. Wong wis dijelasno subuh asar niku sik gak sregep. Nah. Nah nih. Wal ismal a'zam fil asma, lan nyamarake asma agung fil asma'i ing dalam asma-asmane Allah. Asmaul husna itu mana yang sangat mustajab? Napa sing lafat pundi? Wallahu alladzi la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi, macam-macam. Al-Quddus, Al-Malik, napa sing pundi ini? Rahasia. Berarti di antara 99 ada yang paling agung, mana rahasia? Biar semua dibaca. Waridahu fit ta'ati, lan Allah menyamarkan ridhonya di dalam taat. Liyarghabu, supaya podo seneng sapa umat, wa yajtahidu, lan podo nemen-nemeni sapa umat, fi jami'iha, ing dalam sekabehane yosi ketaatan, ing dalam sekabehane taat. Ridho Allah itu juga dirahasiakan di taat. Mila cerita-cerita agama niku kathah sing kadang-kadang niku meninspirasi, kata anak-anak sekarang menginspirasi. Contoh, diterangne Imam Ghazali niku nulis kitab sak pirang-pirang, tetapi wonten riwayat ternyata Imam Ghazali mendapat ridhonya Allah bukan di saat nulis, tapi di saat mandek nulis ono laler mencelok ning pulpene. Nah, pulpen rumiyin kan dicelupno ngaten. Nah, terus nulis. Niku terus laler mencelok. Laler mencelok terus Imam Ghazali mendel wis ngombe yo. Nah, laler niki sampun wareg ngombe terus miber nulis maneh. Ternyata didhawuhne ridho Allah pada Imam Ghazali niku krono oleh ngombeni laler niku. Lantas kalau seperti itu kemudian apa kita terjemah? Berarti lek ngono gak usah nulis, lek ngombeni laler ae. Nggih mboten. Nggih mboten. Niku rahasia ridho Allah di ketaatan. Niki semakin kathah ngaos semakin seneng, semakin luas wawasan kita. Contoh malih Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nah, niki dipun riwayataken piyambakipun dapat predikat Khalilullah, kekasih Allah. Niki krana oleh dheweke niki rajin istiqomah dahar kalian tamu. Padahal yang lain Nabiullah Ibrahim niku menghadapi Raja Namrud, menghadapi abahnya, lulus menyembelih putranya, peristiwa korban. Ternyata yang diterangkan itu krana piyambakipun bendinten niku mboten dahar lek mboten kalian tamu. Nah, baru dahar Nabi Ibrahim lek wonten tamu. Mboten wonten tamu niku nyegat wong liwat. Mboten wonten tiyang liwat niki nyusul tonggo sampai 2 mil. Kalau di kitab Nasoihul Ibad niku 2 mil. 2 mil sekitar 2,5 kilo sampai 3 kilo. Niku nyusul tonggo. Nah, lajeng mengandung hikmah besar. Napa hikmahe? Kula kalih panjenengan sedaya niki termotivasi gak iso niru perjuangan Nabi Ibrahim di dalam mengorbankan anak, gak iso niru kesabaran Nabi Ibrahim ngrumet Siti Sarah lan Ibu Hajar, tapi paling tidak iso niru sedekah marang tamu. Ini ku sedaya rahasia yang
Nggih kados kula kali jenengan ngaos ngeten iki kan mboten mesti Allah ridho krana ngajine. Nggih, kula maca jenengan pas mirengne atau nalikane jenengan maca kula pas mirengne, itu belum tentu itu yang diridhoi Allah. Bisa jadi sing diridhoi Allah niku panjenengan terus nawakne kurma nang kancane nalikane buka. Kono gak pati kreken. Iki Mas ayo ndek kene buka bareng kurma siji karena ikhlase nemen. Akhire niku sing diridani Allah. Kalau liwat jenengan ayo Bah mangan kurma bareng. Tapi koyo durung tahu koyo nggih. Nah ini belum tentu ridhonya Allah itu dirahasiakan. Sampai nggih kula nggih mendel mawon nggih seneng mawon. Kadang-kadang tiang ngaji ini wonten jamaah niku sing ambil bagian noto sandale kancane. Berarti sandale kancane ditoto didepno. Ya mungkin piyambake rumaos ngaji gak iso, nyumbang gak iso, isone ya mek noto sandal. Ya ndak apa-apa, siapa tahu rahasia Allah ada di sana. Ono sing noto ketok apik terus digawe. Kok mulai golek barokah ngaji. Urip lek disikapi ngeten niki ya Allah, nikmat urip niku nikmat. Nah, jadi hikmah kepada pengajian itu tidak harus mengajar, tidak harus jadi kiai, tidak harus jadi ustaz. Dadi jamaah pokok lillahi ta'ala niku sing garai oleh ridho, seneng. Nggih, dadi cara kula nggih mikir sederhana mawon. Sinten-sinten sing mulang wis pokoke awake dhewe melok ngaji. Ngoten. Keleresan sinten sing maca jenengan wonten ngriki mirengne. Siapa tahu yang diridhoi Allah itu pas ngaji sing jenengan pun iso. Bukan ngaji kepada kiai alim sing awake dhewe oleh ilmu anyar. Karena kalau saya renungkan kadang-kadang ngaji ke kiai alim oleh ilmu anyar ini ono sombonge. Oh iki aku ket krungu ilmu ya iki. Nah, akhirnya ono sombonge. Lek liyane ku apa lho malingan. Siapa tahu kita sing wis ngaji nang kanca dhewe padha ruwe. Jenengan ngaji teng kula sing maca wis bendina petuk jenengan wis kenal wis akrab kaya dulur. Sing kula waca niku jenengan maca dhewe ya iso. Nah, sing kula waos jenengan wis maca piyambak nggih saged. Tapi nyen betah-betah ning ngriki siapa tahu Allah ridho lewat sana. Jadi seneng mawon wong lek diniati dengan hati yang lillahi ta'ala niku sae sekeco. Oh niku titik niku. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qama sa'atan fi lailatul qadri, man sapane wong koma kang jumeneng sapa man sa'atan ing dalem waktu sak saat, fi lailatul qadri ing dalem malam Lailatul Qadar. Jadi pas Lailatul Qadar panjenengan ibadah sesaat. Sak piro sesaat niku cara Rasulullah qadrama kelawan kira-kirane barang yahlibu kang ngepuh sapa ar-ra'i wong kang angon syatan ing wedhus. Ya, selama waktu yang digunakan para pengembala kambing itu ngepuh susu kambing. Kula dereng pati paham kalau wedhus niku. Lek unta paham. Nggih. Sapi paham. Nggih. Unta paham. Lek jenengan tindak haji tapi tahun 2017-18 ini pun mboten angsal. Karena ada virus MERS waktu itu. Lek sebelumnya niku lek jenengan ke Hudaibiyah
Nah, dari ke Hudaybiyah ambil mikot ke Hudaybiyah biasanya dibersamakan dengan ziarah ke museum Masjidil Haram. Nah, niku mesti diampirno ning napa niku peternakan onta. Nah, niku orang-orang Badawa, orang Badui, orang-orang petani sana niku jamaah mudun king bis langsung nyedeki untane diperes sret. Cara ukuran menit insya Allah sekitar 1/4 menit 10 menit wis oleh sak bagi 5 menit wis oleh sak bagi. Lah niku ukuran Rasulullah selama ngepuh susu wedhus, sehingga dimaknai cara menit sakniki siapa tahu siapa orang yang bangun malam pas Lailatul Qadar tidak lama-lama, sekitar 5 menit, 10 menit saja atau kurang dari itu sak suwene ngepuh wedhus. Ahabbu iku luweh disenengi ilallahi monggo Allah min siyamid dahri kullih tinimbang poso setahun sekabehane tahun. Yo coba lek pas Lailatul Qadar salat namung diluk kemawon, niku iso luweh disenengi mungguhe Allah dan ini yang kita cari, bukan mungguhe menungso, mungguhe Allah daripada puasa setahun. Allah abot lho poso setahun niku abot. Nanti jenengan poso setahun leren riyaya tasyrik tok. Waduh. Nggih kathah ajaran-ajaran ngeten niku kathah. Sami kali poso Syawal. Sapa sing poso Syawal pitung 6 dino setelah Ramadan sama dengan puasa setahun, tidak henti-hentinya. Jadi peluang umat Nabi Muhammad itu disuruh milih kalian Allah. Lailatul Qadar, Syawal, nisfu Sa'ban. Waduh kathah nggih. Rajab, artinya peluang-peluang untuk meningkatkan diri niku luar biasa. Sedaya niku kalau ditarik cara wong guru ngaten bahasane niku, jika ditarik irisannya dengan yang lain itu maka karena barokahe awake dhewe didadekno umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diparingi umur endek-endek tapi ngungkuli umat-umat sebelumnya. Niki terus fasilitasnya niki kuat. Kula posoan niki kata sinau-sinau ndek griya niku tepak keterangan ngaten niki malih tak pikir rada serius. Contone ngaten. Sapa wong sing maca kulhu sepisan sama dengan membaca Quran sepertelon Quran lho. Maca kulhu ping pindho niki padha kalian 2/3 Quran. Maca kulhu ping 3 sama dengan menghatamkan Quran 30 juz. Seneng maca keterangan ngeten, akhirnya optimis, ya Allah berarti awak bolak-balik ngatamno Quran ya apa? Tarawih bolak-balik kulhu. Kulhu niku penting, kulhu niku penting. Nah ini bagi orang yang diberi semangat oleh Allah sampai sholat hajat niku gawe kulhu ping 100. Rakaat pertama 10, rakaat kedua 20, berarti 30 kulhu. Rakaat ketiga niku 30. Pertama 10, kedua niku 20, berarti 30. Ketiga 30, berarti swidak. Yang keempat 40, berarti 100 kulhu. Malah wonten keterangan kalau wingi kanca-kanca ngaji niku bareng-bareng, sapa wong sing maca kulhu ping 100 niku sedaya kebutuhan donyane dijamin cukup kalian Allah Subhanahu wa taala. Niki wis pokoke semangat-semangat ngeten niki
diujo umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita wajib syukur. Tetapi senaosa kita disarani wajib syukur, ndak cukup syukur mawon, tetap kita nenuwun hidayah keng Gusti Allah. Karena mohon maaf kalau kita mau jujur, walaupun seruh keterangan ngaten lek gak oleh hidayah ya gak ngelakoni. Nggih pancet gak ngelakoni, pancet males iku umat. Walladzi demi tadba'atha kang ngutus sapa alladzi ning ingsun Kanjeng Nabi bil haqqi kelawan hak nabiyan ing dadi nabi. Rasulullah dawuh ngantos sumpah, la qira'atu ayatin minal qur'ani lailatal qadri. Yektine maca sak ayat minal qur'ani saking Qur'an. Lailatul Qadri ditepakne kali Allah pas Lailatul Qadar. Nah, iku ahabbul luweh disenengi ilallahi mungguhe Allah min ayyah timmas ing yen to tinimbang saking ing yen to ngatamaken sapa wong fi ghairiha ing dalem liyane Lailatul Qadar minal layali saking piro-piro bengi. Jadi maca ayat sama dengan menghatamkan Al-Quran. 1, kalau 10 ayat ya 10 hataman. Kalau sampai menghatamkan Quran ya sama dengan tidak terhitung bacaan-bacaan hataman Quran. Digandeng ganjarannya luar biasa, dirahasiakan. Niki akhirnya menjadi praktek kita sedaya niki insyaallah luwih sregep sepanjang bulan Ramadan. Niku hikmah. Wa an Aisyah radhiyallahu anha annaha qalat, qultu matur ingsun ya Rasulullah, wahai Rasulullah, law wafaqtu lailatal qadri fama aqulu. Ibu Aisyah sempat matur, ya Rasulullah, law wafaqtu lamun medhuki kula Lailatul Qadri ing Lailatul Qadar, fama muka punapa aku lu maos kula. Menawi Lailatul Qadar pas kula medhuki sing kula waca napa Gusti? Ya karena Siti Aisyah garwane Rasul kali Kanjeng Nabi langsung dipun paringi dawuh, kala ngendika sapa Rasulullah, kuli maca sampean Aisyah lek pas sampean pedhuk Lailatul Qadar, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Niku lek ijen. Kali kiai kita diterjemah karena kita itu tidak tahu Lailatul Qadar itu jam piro ya ora ro. Terus bengi malam pinten nggih gak ro. Akhirnya ditata ben mari witir maca niki subhanal malikil quddus ping 3 subuhun quddus rabbuna wa rabbul malaikati warruh asyhadu an la ilaha illallah wastaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min syahadika wan nar. Terus ditambahi Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, karena diwaca menapa bareng-bareng sajane padha macane wa'fu anni, dadi donga wa'fu anna iso ora apa-apa wa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ping 3 ya karim. Akhirnya diwaca ben bengi kalian wong desa-desa, wong kampung-kampung kula jenengan. Nah, kula malah wonten pemikiran nyeleneh tapi lek salah nggih muga-muga disepuro Gusti Allah. Malah iso uga saged ugi sing ketrima kali pangeran iki wong desa sing maca gak rumaknane niku iso-iso. Wong desa ini kan maca gak rumaknane tulus ikhlas
Ngis padha maca Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim amin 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 amin. Gak aru maknane tapi ikhlas anteng. Indikatornya apa? Mari terawih gak ndang mulai sik lungguh-lungguh santai-santai. Berarti kan sik kangen nang pangeran. Beto kali wong panjen sing pinter-pinter niki. Dhewe wong pinter-pinter ngaji ngoten niku kadang-kadang tarawih sikit mari salam ngoten wis gak melok wiritan wis langsung selak ke susu buka tuku maneh ngurus niki bet. Nah, kadang-kadang pikiran kula gek moro-moro sing keterima Allah wong sing awam-awam sing gak aruh apa-apa karena niate niki tulus, karena niatnya tulus gitu. Ya bisa jadi seperti itu. Pun diterusne waqtalafal mufassirun lan sulaya sapa al mufassirun fi makna ruh ing dalem maknane lafat ruh. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu warruh. Ruh itu siapa? Tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Ruh itu siapa? Niki mufassir beda-beda. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nah niki. Kala ngendika sapa ba'duhum setengah ulama huwa utawi ruh iku Jibrilu malaikat Jibril alaihi salam. Biasanya dalam kitab-kitab niku kalau ada ikhtilaful ulama yang disebut awal-awal niku sing jumhur. Biasanya di belakang al-asahhu al-awwal biasanya. Nah, berarti mufassir mayoritas memaknai ruh niku malaikat Jibril. Nah, kalau kita belajar hasanah keilmuan di dunia malaikat, rojone malaikat itu malaikat Jibril. Jadi raja malaikat itu nggih wong jenenge raja, tugas utamane menyampaikan wahyu kepada nabi-nabi sudah selesai. Nggih. Pun mboten perlu mudhun malih. Nggih. Mila malaikat Jibril iki mudhun nalikane nyampekno ayat-ayat kepada baginda Rasul. Baginda Rasul pun mboten wonten kan sudah ndak ada tugas utama. Nggih. Jadi nggih malaikat Jibril nggih namung merintah-merintah mawon. Nah, tapi menawi Lailatul Qadar kalian Allah diutus mudhun. Nah, tanazzalu alaihim tumurun alaihim ing atase umat kaum sapa al malaikatu malaikat umum turun semua waruhu malaikat Jibril nderek mudhun. Wah iki kenapa kok turun malaikat Jibril biidzni rabbihim karena seizin Tuhan seizin Allah. Nah niki untuk apa turunnya malaikat Jibril Lailatul Qadar niku lek cara ning Quran niki krana punya perlu andum rahmati Allah dan menyampaikan salamnya Allah kepada kita. Ngoten. Bi'idzni rabbihim min kulli amrin salam. Jadi untuk menyampaikan salamnya Allah, rahmatnya Allah kepada kita. Sampai kapan? Hatta matla'il fajr, sampai subuh. Dalam ilmu birokrasi kalau ada pimpinan dikek tugas sampai subuh ini berarti momen sangat penting. Pimpinan malaikat tiket sampai subuh sing dinteni turut doa awake dhewe
Allah sampai ngutus malaikat pimpinan malaikat Jibril muduno sampai no salam nang umat Nabi Muhammad. Lah kok sing dikei salam nggih mboten turu mboten sare nggih. Mboten sopan lek santri diarani turu sare. Lah kok sare insyaallah begitu menyia-nyiakannya kula jenengan niki ngaten. Oh niku berarti mufasir memaknai niku malaikat Jibril. Wa an Ka'bil Ahbar lan kacerita saking Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar niku kata nyeritakno riwayat Israiliyat walaupun jarang yang dibuat dasar pengambilan hukum, tapi untuk hikmah lan motivasi sangat penting. Ka'bul Ahbar itu orang yang hafal kitab Taurat lan Injil. Nah, niku sampai menangi Sayyidina Umar. Anna Sidratal Muntaha setuhune Sidrah al Muntaha fiha iku tetep ing dalem Sidratil Muntaha malaikatun utawi malaikat. Nah, ngaten. Fiha iku tetep ing dalem Sidrah al Muntaha mubtada muakhkhare fiha malaikatun utawi piro-piro malaikat. La ya'lamu kang orang ngerti adadahum ing wilangane malaikat illallahu kajaba Allah. Jadi jumlah malaikat di Sidratul Muntaha ndak ada yang tahu, kajawi ingkang pirsa namung Gusti Allah. Nah, niku para rawuh lek Lailatul Qadar di Sidratul Muntaha yang jumlah malaikat jumlahnya ndak ada yang tahu itu yanziluna turun sedaya malaikat di Sidrah al-Muntaha ma'a Jibril bersama malaikat Jibril alaihissalam fi Lailatul Qadri ing dalam Lailatul Qadar. Semua malaikat di Sidratul Muntaha turun nggatekno kula jenengan nggih. Jan digatekno tenan. Nggih apa sih awak sing digatekno lan apa wae niku. Mboten tilem mboten tapi saring. Digatekno malaikat sak Sidratil Muntaha lah kok sare ya Allah naudzubillah nggih. Ngoten. Mila monggo niki mumpung sik rada awal kula winginane awal sampun matur kita niki diparingi sehat, diparingi panjang umur di masa-masa kata penyakit sik dikai kesempatan menangi Ramadan. Donga 3 wulan kepungkur sampun diijabahi. Wa Rajab wis donga Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Niki wis teko nang Ramadan. Monggo bahasa kasar ojo turut doa. Ojo turut doa. Nggih nderek odarus nang langgar-langgar sing sepuh-sepuh niku. Nggih. Nderek odarus nang langgar-langgar sing cedhek masjid nang masjid. Ibu-ibu pun telat bendalu diupayakne tenan. Jenengan kintun jajan-jajan nang lari-lari. Kintun nggih sego senasa lauke niku namung senjem-senjem napa senjem. Menjes senjem. Masih namung paribasan niki makanan sederhana lek iso bendalu. Nah, tentu jenengan mengikuti jadwal pengirim konsumsi yang acara pokok nggih jenengan gedhekno. Yang di luar acara pokok kintun napa unjukan napa ngoten lho. Lek iso kula nggih tak belajar ngaten nggih Bu arek-arek nggih tak ajak ngaten jenengan nggih ngaten. Nah, dadi pundi sing bukan jadwal jenengan disawang langgar-langgar iki segone wis ana disawang sego wis ana iki. Nah, terus sing gak ana apa? Oh sing gak ana ayam gorenge, tukono ayam goreng. Nggih, tambahake teman. Atau unjukane napa. Niki mumpung
menangi Ramadan saestu nih mumpung menangi Ramadan. Teori-teori pahala, teori-teori kematian niku tambah sangat dirasakne nalikane kita niki pun padha tuwek-tuwek ngeten niki. Lek sarek nom-nom wis ora pati percaya. Iku ilmune wong tuwek lah, awake dhewe wis tuwek nggih napa malih sing digoleki lek mboten ganjarane ibadah ngeten. Mila kula seneng ningali panjenengan dijak ngaji asar nggih melampah, ngaji subuh nggih melampah, ngaji dohor nggih melampah. Alhamdulillah niki ngremenaken dhateng ati kita sedaya. Seneng. Kira-kira cara dijak ngaji jam 12 bengi ngoten kira-kira ya ditinggal turu. Niki. Nah, wa maqamu Jibrila utawi panggonane malaikat Jibril. Isim ghairu munsharif idhofah nggunakno fathah fi ausatiha ing dalem tengahe sidratil muntaha. Yad'una padha ndonga sapa malaikat lil mukminina wal mukminati bi khairin. Seluruh malaikat mendoakan kebaikan kepada seorang mukminin mukminat dengan doa kebaikan. Ya Allah ningatan. Niki sing terakhir niki monggo dirasakne tenan barangkali krasa alhamdulillah. Lek mboten ya ndak apa-apa, durung wayahe. Wala yatrukulan ora tinggal sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salatu wassalam ahadan ing wong swiji minan nasi marang menungso illa sofahahu kecuali nyalami malaikat Jibril marang ahadan minan nas. Jadi semua manusia di Lailatul Qadar ini kali malaikat Jibril disalami. Tanda-tanda orang itu disalami malaikat Jibril wa alamatu dzalika utawi ngalamati musafaha iki jenengan raosaken. Tanda-tanda jenengan disalami malaikat Jibril iku annaman setune wong iksya'arra kang mengkeret merinding apa jilduhu kuliteman. Dinalikane jenengan dalu-dalu di malam Lailatul Qadar kok pas Lailatul Qadar disalami Jibril kulit jenengan moro merinding. Nah, ya lek ngono gampang Pak, aku nyekel tas pinggir kali ya merundung. Jenengan merinding kulite, warak qalbuhu lan gumeter apa atine wong. Ciri-ciri niki jenengan titeni. Pokok kulit niku maca istighfar kok merinding, ati niki kok gumeter, rumangsa tipis. Sakit niki dirasakne tapi diterangno rada angel nggih. Jenengan insyaallah pun sakit. Wa dama'at ainahu lan padha berlinang apa ainahu meripat lorone wong. Dadi moro ndrodos air matane. Di saat kesepian tidak ada orang, jenengan bengi-bengi wiritan moro kok kudu nangis gak tertahan, kulit niki merinding, ati gemeter. Fahuwa min musafahati Jibril alaihi salatu wassalam, itu tanda jenengan disalami malaikat Jibril. Kalau semacam ini oleh para guru disuruh doa, doanya ndak ada lain hanya ridho kawal jannah wa a'udzubika min syahati kawanar. Niku paling penting. Adapun jenengan tambah donga ya Allah mugi-mugi diparingi rezeki lancar nggih oleh-oleh mawon. Cari malaikat ket biyen kok rezeki ae srek. Kok gak mari-mari ket biyen njaluk rezeki. Ya Allah, awake dhewe ning kelas-kelas sing ngaten niku. Pokok ono barang penting sing dijaluk rezeki, lancar rezeki. Nggih mboten napa-napa, nggih sae mawon. Tapi kata ulama tasawuf, wong rezeki niku lek wis mati tirose kaya awake dendek donya ketok getih. Nah, logikanya sangat sederhana, nggih. Orang itu kalau di dalam perut makanannya darah, yang disenangi darah.
Sakwise metu nang donya ero dhuwit, ero sego, ero daging, senengane daging. Dikei getih mesti muta-muta, padahal getih ku biyen panganane ning wetenge ibu. Biyen suka darah, setelah di dunia ternyata melihat darah itu menjijikkan. Niku besok lek wis ndek kubur ketok dhuwit niku mutah-mutah, saking gedhinge nang dhuwit niku sakniki disenengi. Nek kuburan mutah-mutah wegah senengan delok ganjaran lan delok pahala. Mboten percaya mbah-mbah sing sedo jenengan WA. Dewa. Leres mbah tirose pengajian ngaten. Ya Allah, para hadirin, janji kula 5.20 kita tutup seperti kemarin biar jenengan sempurna bukane Mas. Amin ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.